bebuntulan dedosa kang matumpa-tumpa nanging lamun tolah asmara ditindakake sakpuse antarane priya lan wanita disahke dening agama lumantar seksi lan wali yekti ambabar kamulyan sejati permadi nadyan aku tresna kowe ya tresna pancen yen iki nyata tresna ayo direksa marang tresna iki aja nganti sadurunge kowe lan aku dipangestoni wong akeh kanthi janur melengkung ana dalem banjur kowe ngrebut ngoyak sidadi keprawananku tondo lamun to ora kowe jane mung ngoyak nafsune tresnamu ora ana babat jagat dewa Bathara wong wedok kaapike kaya ngene sadurunge dirabi ora gelem dijamak awake karo wong lanang nadyan padha-padha tresnane nanging akeh-akeh jaman saiki sing lanang ora butuh sing wedok ngoyak terus angel golek wong wedok kaya ngene gua bukan sih alor gelong papa gelong bunter buka sinting gelong papa gelong bunter buka sinting buka Josh yang ini gila sing tengah gelong papa gelong bunter buka sinting gelong papa gelong bunter buka sinting buka Josh buka